Ati belah ra ono balunge, ra ono balunge. Ora ono daginge. Apa meneh? Iki lho. Apa? Wis kono. Kono sik. Aku stres ngawang manuk ora gelem. Sampun dina kok sing mbok urus iki mung manuk. Apa meneh lho? Lah njur kapan lah arep ngurusi aku? Lah ben dina lah tak urusi to bune. Senengane kok ben dinane mung sing diurusi manuk. Lho. Aku ra ya butuh diurusi ngono lho Kakang. Lah iya. Lah nek kok ya kowe gelem ngurusi manukku. Mbok senengane ki ora ngurang-ngurangke. Sampeyan dinane sing ngurusi manuke sampean ki ra ya aku ta. Lah ya bener. Lah nek manuk iki ki iso ketoke dhuwit lho. Lah iya. Mbok ya senengane kuwi ora mung manuk terus. Lah yo esok awan sore manuk terus. Wis. Mesti lho kowe iki nek karo aku kaya ngono. Wes ki dunjuk sike. Lah ya kudune nek kowe bojoku kudune kladene aku dikono aku ta bune. Senengane ki aja ngilang-ilangke. Piye meneh? Ya tak ladeni ngono to. Ah dikok dhewe kesuwen. Enak to? Ora tobe. Ora tobe takoni enak apa ora? Wes ki. Wis mumet ngawang manuk ra gelem muni. Diragati tak utah ra gelem muni. Wis jan. Salah dhewe. Salah piye meneh? Nek nggo ngopeni aku rak ya dadi ketok ngono lho. Wah, jan. Kowe iki lak mesti nek nesu ra aku ketekan kono-kono e. Tur nek kowe nesu ki marai aku kelingan gamane dhewe pacaran biyen. Sungaling mrayu dene aku ora nesu ngono to. Kae lho, isin kae lho bisa awak ngono wong akeh ngono. Lawan sapa? Kae lho. Kae iki sing ngono. Kae iki lho. Kae iki nang ngono iki patung. Bu. Lah kae iki omong to? Lah iya. Kae, Bu. Rumah sami kae iki patung ngono. Ah tak kira nek patung e. Atur nek kae yo isin apa dhewe isin. Kae yo beda melu. Melu isin. Lah piye? Nek nek kowe nesu ki aku kan. Kita ayu to nek nesu. Oh layu ki akeh dian ale ayu ki. Kalo jek aku ngrayu kowe. Kowe nesu rapi lho. Kanggo lagu apa to kae aku? Oh, sayang. Sayang. Apa kowe krungu? Ngene lho, aku ki krungu kan. Krungu apa? Krungu nek kowe nyanyi. Oh, aku krungu nek aku stres karo kowe, Pak Giro. Cerite hatiku mengharap ora nesu meneh. Ya nek aku ora tau gawe peni ya nesu. Lah iya. Lah nek kok ya kowe iki ora nyawang pasuryanku kaya ngene to. Lah bidino iki sing tak sawang sapa nek ora sing tak sawang pasuryanmu kuwi. Lah kok kowe iki ora peka nak karo aku. Kon kudu peka sing kepiye? Lah aku iki nek krungu bayine tanggane owak-owake iki ya aku jane pengen duwe bayi dhewe. Lah ya tau. Lah seprono seprene awak dhewe iki bebrayan mama. Lah kok kowe ra ngeneh-ngeneh aku. Owek-owek ngene ka. Ya sik kowe ngandakke lek nek aku mager ngono to. Ala iya lo nyacange ora ge. Halim-halim. Hamil-hamil kok. Sik ngono kuwi sing mager ki aku kok sampeyan. Lah ya sampeyan. Nah aku ya kuat perkasa cilik ngene. Aku sing mager. Lah buktine aku saiki meteng anakmu ya kan. Hamil. Ya iya. Aku ya meteng anakku. Lah tenane. Ya iya apa ya aku ini ngapus kita kan. Aku pengen duwe anak ini. Wes saiki ngene. Pe kekarepanmu apa? Tak turuti. Awak mbok rasa kaya priayi lawan-lawani. Loh, kira-kira iso nyukupi ngono apa piye? Walah ya iso. Iso dalukan. Iso. Lawang tigo, dapang bayi ini kok ora iso. Ayo, tiang anak ke utang-utang lu serap apa? Gandeng aku ditawani. Oh, oh. Iki kekarepane si dapang bayi. Oh siap. Aku kepengen masak tawon gong sak tolone. Tawon gong. Kira-kira sampean sak gong orang boleh ke gue. Oh siap, serap apa? Tak boleh ke tawon gong sak tolone. Tak saiki aku tak mangkat. Neng yo kuwi. Kowe ning omah jaga kuwi cabang bayi ini karo siji ibune.
aku titip manukku. Lah kok malah dititipi manuk? Lah ya tak tinggal lu kok nek muni kowe ngomong aku tekan ngomah wis muni berarti siap dilabrake. Oh ngono. Wah ya. Oh iya. Kok tuh ditoke. Saiki aku tak mangkat yo. Iya. Dongakno aku ya. Iya kan? Wah siap. Darling. Dadah. Dadah kakak. Miss you kok aku. Makan. Ini bapak nih, aku terkosai. Tinggu anak ayah dewe ya. Wah. Terus ada apa lagi? Ya kayak dimasak kan ya. Dimasak? Iya. Oh, Nek. Tak cuma dimasak. Aku diopai lho ya. Diopai ya apa? Dimasak ini kan lho. Ya mau aku. Orang apa-apa. Isin kan lho. Orang yang pijit-pijitan. Yuk. Alah. Yuk. Diajar ya kita. Kok kowe gelak-gelik kaya karo wong lanang to? Metua setan iki. Sopo ya? Tak sirek aneh sik, Kak. Nengke wengi. Tak sirek aneh sik. Iya. Ning, lho. Lho, apa sampean nang kene? Lho, lah nek di aku lagi bali. Ning ngono mangke sopo sing karo aku? Aku sopo? Lah aku sopo? Lah ya aku ki bojomu lagi bali golek pesenanmu lho. Lah sing ning jero kae mau sopo to, Kang? Sopo? Wong mau ki ya wis teko gawake tawon gong. Balik lo, siapa tau kong lana saya wani melebu rumah ya iya aku rani sih kan mau woi tak tuli ale woi woi lagi woi siapa ini kita kok lho kok sampean juga sadar tekan kene tau kan aku ini kene ketemu lho jenengan ini mau lah ya baru melebu kok siapa ya ketemu saya ini sadar tekan kene meneh lah kayak mau ku siapa siapa ini kok siapa ya melebu kok no wah tak parah nih. Di mau lagi, dari orang. Lah iki meneh. Lah kok kowe mlebu kok kandang tekan kene meneh. Tak goleki mlebu ngomahmu bong lapangan ra ketemu. Lho lah kae mau lagi terus lele mlebu. Lah sapa aku iki mbok kene iki ora cate kon mung mesti durarti. Lah wong kae iki sampean lho Kang, sing bar mlebu rono. Sak iki wis sadar nang kene. Jenengan iki ndek aji-aji apa kok iso ngilang etok kaya ngono kuwi. Lah aji-aji kok gawe kowe seneng. Sik, tak golekane meneh. Woi, sapa? Woi, sapa? Aku sapa kowe? Woi, sapa? Aku sing bermono. Ora iso, kowe sapa? Wis ora iso. Lho, apa meneh? Sampeyan iki sapa? Aku bermono. Kabeh-kabeh kok ngaku bojoku. Kowe ngaku bermono. Kowe yo ngaku bermono. Lah kok bojoku kok ana loro? Aku iki bermono. Bojomu. Kowe sapa? Ora, kowe sapa? Ora iso. Kabeh dong aku bojoku aku arep ngundang Pak Lurah ben iso mbuktekne kuwi sing sak tenane wis ora apa-apa Pak Presiden ora apa-apa kok sik sopo kowe kok iso apa aku bermono ayo glut topi ayo glut ayo glut wis aku bermono ora iso aku bermono ora iso aku bermono ora iso aku ki bermono gelek wes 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 sakak sakak po
kowe. Yo kowe, aku berono. Kowe sapa? Aku berono. Ora iso. Ora iso. Kowe iki opo? Ora iso. Ora iso. Opo? Aku ditepile iki piye? Sike. Lho, saret. Dirembuk. Aja padudon. Sike. Iki kok ana bermono kembar iki piye iki? Lah aku sing asli iki bermono. Ora kok sike direbuk. Aku tak ngomong karo kowe. Kowe meneng. Sike. Iso dadi kukura. Iso. Saiki aku tak tekon ro kowe. Wong loro iki. Kowe rikala arep nglamar bermani mesti do kelingan tanggal sasi ini mongko saiki aku tak tekan ro kowe sak loro tanggal ini aku ngelamar tanggal ini lo telu lah ngerti tuh aku orang ngomong sike ngomong sike dino ne dino apa? Kemis Iya aku sikik, sikik sabar. Sasi ini sasi apa? Rejep. Bener. Aku bener. Hei, sikik kok. Menang. Ini. Aku tak tekon karo bojomu. Ini bermani. Oe minongko ini bojomu. Golek ono tetenger. Sing ning awake wong loro iki. Ora ono kowe mesti. Kowe ora duwe. Kulo sing asli niku Pak Lurah. Teng dhuwur susu kiwone enten tohe. Cobi ditingali menawi ingkang wonten tohipun. Yo nggih bojo kulo sing asli. Ben kowe yakin. Pilihane Pak Lurah. Yo, kowe yakin. Ho, ono. Enten e Pak. Oh, enak aku. Sing niki Pak Lurah. Ora iki bojoku. Iki piye iki?